Sampaian mana? Semanding, Jati. Nek anu sampean ajeng mantuk mampir teng dalem kula. Arep sampean paringi napa? Kopi sak dawet jabung gempol. Oh, sadian dawet jabung gempol. Nggih. Oh, mbok jak main app. Wifi gratis. Wifi gratis saking Pak Bupati. Nggih. Asline wifi gratis niku kanggo sekolah, kanggo belajar, nggih to? Lah didekek teng cakro iki, Gus. Pripun? Nek dhewe belajar niku didekek teng daleme dhewe-dhewe. Lah niki didelek ten pundi? Cakro. Akhire didamel napa? App. Kandhani Pak Bupati, aja dekekno cakro. Pak Bupati, dekekno cakro ae ben iso main app sepuasnya. Pak Bupati ampun didekek ten cakro, kersane didamel belajar wifi ne ayo. Pak Bupati nyuwun tulung wifi ne cah Semanding nyuwun tulung dikeki sing iyo keh ben iso main app. Angel wes angel. Neng tak barengi, gak oleh dikeki main app. Kaya apa? Membas paketan. Rasido. Nggih bensin mawon. Ah bensin. Lah Quran e. Oh Quran. Nggih tumbas Quran. Nih loro iki. 150 kurang. Naik haji, Gus. Naik haji nggih. Bismillah, muga-muga ya Allah paringi kula naik haji. Amin. Gratis amal haji. Amin. Ben mlebu suwarga nomor 1. Ngalah-ngalah ne Habib lan sinten sampean niku. Kiai Haji Anwar Zahid, muga-muga diparingi keberkahan. Diparingi rezeki yang dilapangkan. Muga-muga gak ganti bojo. Deledek bojo iki.